Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahumullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa madana bi asrarihi wa anwalihi. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Faslun utawi iki iku pasal sawiji. Hadal faslu utawi ikilah iki pasal. Iku yuzkaru den tutur fihi dalam hadal faslu apa jami'u ma sakabeh masalah taqaddama kang wus dingin ye ma fil babis sabiki dalam bab kang wus dingin lakinnahu tatapine utawi ki musannif fil babis sabiki dalam bab kang dingin iku zakarahu nutur musannif ing ma mufassalan hale kang den tafsil wal qasdu utawi kang den seja iku zikruhu nuture ing ma taqaddama unain dalam iki pasal mujmalan hale kang den ijmal wa hadhihi utawi iki tingkah atawa wahadihi utawi iki kalakuan iku adatul mutaqaddimina adat ulama mutaqaddimin kabeh yazkuruna hale nutur ieu mutaqaddimin al kalama ing bahasan atawa al kalama ing larasan awalan ing dalam kawitane mufassalan hale kang den tafsir sumayazkurunahu maka kari nutur ieu mutaqaddimin hu ing kalam mujmalan hale kang den ijmal tamrinan karana melajar lil mubtadi kade wong kang kawit belajar lil mubtadi kade wong kang kawit belajar ngaji payakunu mangka ono ieu hadal faslu iku kal jam'i kaya ngajumlah indal hisabi ing dalam nalika ngitung al murabatu tai fira-fira isim kang den iraban iku kismani duerong duman du kismani teh takdina du kismani kismun sawiji duman yu'rabu kang den iraban ieu kismun bil harokati kalawan piro-piro harkat yakni nejak ki musannif bidzalika kalawan mongkono harokat ad-dhammata ing dhammah wal fathata lan fathah wal kasrata lan kasrah wa yulhaqu lan den padaken biha kalawan harokat apa sukun wa kismun lan saduman yu'rabu den iraban ya kismun bil hurufi kalawan fira-fira huruf yakni nejaki musannif biha kalawan huruf al wawa ing waw wal alif lan alif wal ya lan iya wa nun lan nun wa yulhaqu lan den padaken biha kalawan huruf fal hadfu ngabuang faladhi yurabu mangka utawi isim kang den iraban ieu lazi bil harokati kalawan piro-piro harkat iku arbatu anwain papat piro-piro warna al ismul mufradu sawiji isim mufrad ka zaidin yaiku kaya lapaz zaidin wa jam'u taksiri lan jama taksir kar rijali yaiku kaya lapad rijali wa jam'ul muannasis salimi lan jama muannas salim kal hindati yaiku kaya lapad hindati wal fi'lul mudhari ulan fi'il mudhari alladzi lam yatasil kang ora petemu bi akhirih kalawan akhire fi'il mudhari apa syai'un sawiji-wiji nahu yadribu yaiku umpamane lapad yadribu baka mukul ieu si wong wa kulha utawi sakabe arba'atu anwa'in iku turfa'u den rapakan ieu kullu
bidomati kalawan doma watung sabulan dinasabakan yakulu bil fatati kalawan fatah watuh fadulan den jerakan yakulu bil kasrati kalawan kasra watu jamulan den jazamakan yakulu bisukuni kalawan sukun wasayatilan besok baka nekaakan ieu musannif yastasni halenga istisna musannif min dalika saking mongkono arba'atu anwa'in jam al muannasi ing jama muannas salim fi halatin nasbi ing dalam tingkah nasab wal ismalan isim alladzi la yang sarifu kang ora narima tanwin ieu lazi fi halati jari ing dalam tingkah jr wal fi'lal mudhari alan fi'il mudhari al mu'tal al akhiri kang mu'tal akhiri fi halatil jazmi ing dalam tingkah jazm pamisalu rafi mangka utawi contoh rafa lima kadue mu'robat atawa lima terogatna lima kadue contoh dakarahu snutur ieu musannif hu ing ma iku yadribu zaidun lapad yadribu zaidun yadribu bakal mukul sapa zaidun ki zaid warijalulan pira-pira wong lanang wal muslimatulan pira-pira wedon Islam wal muslimatulan pira-pira Islam wedon Fayadribu mangka utai lapad yadribu iku fi'lun mudhari'un fi'il mudhari marfu'un kang den rafa'aken bid dhammati dhahirati kalawan dhamma dhahira wa rijalu utai lapad rijalu wal muslimatu lan lapad muslimatu iku kulun utawi saban-saban sawiji minhuma saking karone lapad ar-rijalu lan lapad al muslimatu iku fa'ilun dari fa'il marfu'un kang den rafa'aken bid dhammati kalawan dhammah wa misalun nasbi utawi contoh nasab iku lan adriba lapad lan adriba ora bakal mukul ingsun zaidan ingki zaid warijalalan pira-pira wong lanang padriba mangka utai lapad adriba iku fi'lun mudhari'un fi'il mudhari mangsubun kang dinasabaken bilan kalawan lapad lan wal fa'ilu utai fa'ile iku mustatarun kang den simpen mustatir wujub takdiruhu tawi takdirane mustatir iku ana lapad ana wa zaidan utai lapad zaidan wa rijala lan lapad rijala iku kulun utai saban-saban sawiji minhuma saking karone lapad zaidan lan lapad rijala iku maf'ulun be dadi maf'ul be mansubun kang dinasabaken bil fathati kalawan fathah wa misal khabdi utawi contoh jer iku marartu bi zaidin lapad marartu bi zaidin maratus ngaliwat ingsun bi zaidin patamukalan ki zaid war rijali lan pira-pira wong lanang wal muslimati lan pira-pira wedon Islam pakulun mangka utawi saban-saban sawiji minha saking kabeh iku majrurun kang den jeraken bil ba'i kawan ba wa jarruhu utawi alamat jere kul bil kasrati iku tetep kalawan kasrah wa kharajalan metu andalika saking mongkono arba'atu anwa'in apa salah satu asya'a telu pira-pira perkara jam'ul muannasi salimi sawi jama muannas salim yung sabu den nasabakan ieu jama muannas salim bil kasrati kalawan kasrah nahu khalaqallahu samawati yaiku umpamane lapad khalaqallahu samawati khalaqa midama sapa Allahu Allah as-samawati ing pira-pira langit falabdul jalalati mangka uti lapad Allah kang agung iku fa'ilun dari fa'il marfu'un kang dirapaken bid dhammati kalawan dhammah was samawati utawi lapad samawati iku maf'ulun dari maf'ul bih mangsubun kang dinasabaken bil kasrati kalawan kasrah wal ismu lan isim aladila yang sarifu kang ora narima tanwin ya ladzi
yukhfadu hareden jerakan ieu ladzi bil fathati kalawan fathah. Nahu marartu bi ahmada, yaiku umpamane lapad marartu bi ahmada, marartu wus ngaliwat ingsun bi ahmada patamu kalawan ki Ahmad. Wal fi'lul mudhari ulan fi'il mudhari al mu'talul akhiri kang den huruf elatan akhire. Yudzamu den jazamakan ieu fi'il mudhari mu'tal akhir bihadfi akhirih kalawan ngabuang akhire fi'il mudhari mu'tal akhir. Nahu lam yakhsha, yaiku umpamane lapad lam yakhsha, lam yakhsha orang usudi ieu si wong. Walam yad'u lan lapad lam yad'u, lam yad'u ora us ngadua ieu wong. Walam yarmi lan lapad ya lam yarmi, lam yarmi ora us ngabalang ieu wong. Pal awalu mangka utawi contoh kang awal iku majzumun kang den jazamakan bihad fil alifi kalawan ngabuang alif. Wasani utawi contoh kang kaping do bihad fil wawi iku tetep kalawan ngabuang waw. Wasalisu utawi contoh kang kaping telu bihad fil ya iku tetep kalawan ngabuang iya. Waladhi yurabu tawi kalimah kang den iroban ieu ladzi bil hurufi kalawan pira-pira huruf. Ni naja ingsun al wawa ing waw wal alifan alif wal ya lan iya. Wa yulhaqulan den padaakeun biha kalawan kabeh apa anunu tetepe nun. Iku arbatu anwa'in papat pira-pira warna atas niatu sawiji isim tasniyah. Yakni najaki musannif al musanna ingkang den tasniyahaken. Wa jam'ul mudzakkari salim lan jama mudzakkar salim. Wal asmaul khamsatu lan pira-pira isim kang 5. Wal af'alul khamsatu lan pira-pira fi'il kang 5. Wa hiya utawi af'al khamsa iku yaf'alani lapad yaf'alani bil musannati kalawan nganggo titik roro tahtu ing dalam sange sore. Wa taf'alani lan lapad taf'alani bil musannati kalawan nganggo titik roro fauqu ing dalam sadukure. Wa yaf'aluna lan lapad yaf'aluna bil musannati kalawan nganggo titik roro tahtu ing dalam sange sore. Wa taf'aluna lan lapad taf'aluna bil musannati kalawan nganggo titik roro fauqu ing dalam sadukure. Wa taf'alina lan lapad taf'alina bil musannati kalawan nganggo titik roro fauqu ing dalam sadukure. La ghairu ora liyane iku kang wenang. Pama tasniyatu mangka anapun utawi isim tasniyah iku patur pa'u mangka den rapakan ya isim tasniyah bila alifi kalawan alif. Nau jaa az-zaidani yaiku pamane lapad jaa az-zaidani jauh seka sapa az-zaidani ki zaidoro. Watung sabulan den nasabakeun isim tasniyah wa tukhfadulan den jerakan isim tasniyah bil ya kalawan iya. Nahu ra'aitu az-zaidaini yaiku umpamane lapad ra'aitu az-zaidaini ra'aitu ningali ingsun az-zaidaini ing ki zaidoro. Wa marartu biz-zaidaini lan lapad marartu biz-zaidaini marartu ngaliwat ingsun biz-zaidaini patamu kalawan ki zaidoro. Wa majamul mudzakkari salim lan anapun utawi jama mudzakkar salim iku fayurfa'u mangka den rapakeun ieu jama mudzakkar salim bil wawi kalawan waw. Nahu jaa az-zaiduna yaiku umpamane lapad jaa az-zaiduna jaa ustaka sapa az-zaiduna ki zaid akeh. Wa yunsabu lan den nasabakeun ieu jama mudzakkar salim wa yukhfadu lan den jerakeun ieu jama mudzakkar salim bil ya kalawan iya. Nahu ra'aitu az-zaidina yaiku pamane lapad ra'aitu az-zaidina ra'aitu ningali ingsun az-zaidina ing ki zaid akeh. Wa marartu biz-zaidina lan lapad marartu biz-zaidina marartu ngaliwat ingsun biz-zaidina patamu kalawan ki zaid akeh. Wa mal asmaul khamsatu lan anapun utawi pira-pira isim kang 5 iku fatur pa'u mangka den rapakeun ya asmaul khamsah bil wawi kalawan waw.
Nahu jaa buka yaiku umpamai lapad jaa buka jauh seka sapa buka bapak sirah watung sabulan dena sabakan iya asmaul khamsah bila alifi kalawan alif nahu ra'aitu abaka yaiku umpamai lapad ra'aitu abaka ra'aitu ningali ingsun abaka ing bapak sirah watuh fadulan den jerakeun iya apa iya asmaul khamsah bil yai kalawan iya nahu mararatu biabika yaiku umpamai lapad mararatu biabika maratus ngaliwat ingsun biabika petemu kalawan bapak sira wamal af'alhum satulan apa nutai pira-pira pil kang lima iku fatur paumang kaden rapakan ya af'al hamsah binuni kalawan nun nahu yadribani yaiku umpamai lapad yadribani watadribani lan lapad tadribani wa yadribuna lan lapad yadribuna wa tadribuna lan lapad tadribuna wa tadribina lan lapad tadribina wa tungsabulan dena sabakan ya af'al hamsah wa tujzamulan den jazamakan ya af'al hamsah bihat biha kalawan ngabuang nun nahu la yadriba yaiku umpamai lapad la yadriba walam yadriba lan lapad lam yadriba walan tadriba lan lapad tadriba walan tadriba lan lapad lan tadriba walang tadriba lan lapad lam tadriba wala yadribu lan lapad la yadribu walam yadribu lan lapad lam yadribu walan tadribu lan lapad lan tadribu walam tadribu lan lapad lam tadribu walan tadribi lan lapad lan tadribi walam tadribi lan lapad lam tadribi wallahu ta'ala ya Allah subhanahu ma suci ya Allah wa ta'ala lan malur ya Allah iku alamu maha uninga babul af'ali